Buta Cakil. Kepiye Kakang Buta Bundo. Ta sawang-sawang kok ketoke bungae ra karuan iki jane. Kenapa Buta Cakil? Ngene Kakang Buta Bundo. Aku iki ngono balatian olah kanuragan. Njajal ngemu kesektenku Kakang Buta Terong. Buta Terong gundolem ngono. Ngapunten. Kakang Buta Bundo. Ya. Aku rumangsa tambah ilmu tanpa digdaya. Aku wis banget seneng ra karuan Kakang Buta Bundo. Ya, Buta Cakil. Ya. Kepiye Kakang? Apa to sak temene bener-bener jaduk kuwi Buta Cakil? Lho, aku iki ngono wis tambah ilmu tanpa piantel tanpa pangaweruh. Ya, ngene Buta Cakil. Kepiye Kakang? Tetapi dawuhipun Sang Prabu Dalem kang duweni panguwasa ana ing kene iki Buta Cakil. Awakmu kudu netepi dadi ning prajurit kudu sing bekti marang prabune. Mula saka iku Buta Cakil Kanjeng Prabune takno supayane awake dhewe iki tetep njaga olah kanuragan supayane sewektu-wektu dibutuhke negara. Dadine awake dhewe siap siaga Buta Cakil. Nggih Kakang. Sedaya itu wis tak lampungi. Wis tak lalui kabeh wis tak sinaoni Kakang Buta Bundo. Ya. Ngene Buta Cakil. Kepiye Kakang Buta Bundo? Aku kepengin jajal sepiro didayamu Buta Cakil. Loh. Yen nganti ngerti awake dhewe padha gelutan nang kene iki ra kurang kepenak ta Kakang Buta Bundo? Ora ngono Buta Cakil. Tak sawang-sawang saka kene iki ana uncla-unclu, ana pawungan, ana kesatriya muda sing ana ing alas grabutan kono Buta Cakil. Endi Kakang Buta kae? Sawangan. Yen kowe iso ngalahno tanding adu kesekten karo kae. Ya, tak akoni ngilmumu tambah digdaya Buta Cakil. Iku ngono gampang Kakang. Terima ngono kuwi wis ora suwi mesti kalah karo aku. Ya, Buta Cakil, buktekno. Gampang Kakang. Yen iku wae ora nganti suwe mesti njepelange. Mesti Kakang Buta Bundo iki seneng yen ngerti aku iki tambah digdaya tanpa sekti. Aduh. Iki kepiye to Buta? Kepiye? Nalikane aku mlaku teko kene, ndelalah kok sampluk. Kok tendang-tendang iki janjane apa ora ngerti mripatku to Buta? Ngerti. Pancen tak sengaja supayane aku iki ya mbuktekno yen aku iki digdaya supayane Kakang Buta Bundo iki ngakoni aku dadi digdaya. Kepiye? Ngene to Buta. Kepiye? Satemene ngono aku iki ya ora duwe keperluan karo awakmu to Buta. Ora duwe keperluan karo aku. Emange kenapa nek ora duwe? Ya satemene ngono ya gak perlu awakmu iki ngadang ana ing tengah dalanku lan nganti kok kabeh aku nyantin jumbul Buta. Jumbul arek ora urusanku. Aku iki ngono. Wis penggaweanku wis ngene iki. Sapa sak temene jenengmu? Sapa sak temene jenengku? Sawangan. Aku sapa ya? Piye ta Buta? Jenenge dhewe kok nganti lali ya? Ora ngono. Saking bungahku, saking senengku iso mbuktekno yen aku iki bakal dadi putra kang digdaya. Wis diakoni Kakang Buta Bundo. Aku nganti lali jenengku dhewe. Kepiye to Buta?
Ya, kepiye? Sak temene ngono, aku ya urung tau ngerti dhewe. Pawujudanmu to, Buta. Ngerti arek ora. Aku ora urusan. Ya. Sawangen. Aku kang diarani Buta Cakil sing mbarik dhewe. Mbarik. Rupawan. Buta Cakil. Kepiye? Lah nek pancen kowe bagus terus elek kepiye Buta Cakil? Weh. Kurang ajar. Kok nganti ngono iki sak temene berarti kowe ngece aku yen aku iki orang bagus. Apa lah ngerti yen pawujudan koyo mengkono Buta Cakil? Pating pengingis untune rangah-rangah koyo ngono wae. Kurang ajar. Iki janjane ndak kepiye? Sapa kowe? Buta Cakil. Kepiye? Sapa? Aku ngono sak temene ya sing diarani. Salah sucine Pandhawa sing aran Raden Janaka, Raden Arjuna, ya Raden Permadi. Jeneng apa karak apa? Jeneng siji ra wis. Lho ora ngono Buta Cakil. Kepiye? Pancen iku ya sebutanku kabeh. Ombruk-ombruk bangga apa? Didol ora payu. Wis salah. Sik ngene ta Buta Cakil. Kepiye? Aja suwe-suwe aku nganti bilang ndasmu ngomong karo kowe ora barbar bar. Nganti lali tugasku, nganti lali pembuktianku. Ngene Buta Cakil. Kepiye? Sak temene ngono aku ya ora duwe urusan karo kowe lho Buta Cakil. Duwe, saiki duwe. Mergo aku kepengen buktekno yen aku kuat, aku tak tertandingi. Yen pancen mengkono, aja salahna aku yen nganti kowe tak gawe. Kurang kepenak Buta Cakil. Buta Cakil kok gawe kurang kepenak. Iya. Kurang ajar. Iya, rasakno iki. Kowe ngemeng Buta Cakil. Doat.